warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini jumpa lagi dengan channelnya Niman Family. Dan sekarang saya mau doakan dulu sahabat online, semoga pagi hari ini diparingi kesehatan jasmani dan rohani. Amin. Dan diberi umur yang panjang. Amin. Dan dimudahkan segala urusannya. Amin. Dan pagi hari ini ada acara ya, mau pergi ke Surabaya, mau buan ke rumahnya Mbah Huti. Dan minta doanya Nah, semoga rombongan kita semua diparingi lancar, selamat sampai tujuan. Oke, nah ini kita sudah siap-siap mau ke rumahnya Mama Aji. Soalnya rumpuknya di rumahnya Mama Aji semua nanti. Yuk. Ini di luar masih gelap soalnya jam 5, belum ada jam 5 pagi. Masih jam 5 pagi. Soalnya kan nggak perlu siang-siang, nanti sampai sana biar nggak kesiangan nanti itu. Selak ketun bapak engko mantan sing Malang ini. Nah, ini mobilnya pun sudah ready, tapi orangnya pun masih baru berapa ini. Nah, bodong bangkong. Bodong bangkong. Nah, ngomongnya jam 4:30, kadung kene muni 4:30. Ini mau montong Islam, Bu. Ayo party rame lah ayo. Oh, karo kamar nih. Ayo Pak Takim aja anu iki. Wis cek sibuk dhewe karo Vira. Vira wis mandi. Mami ra iso turu mikir. Wah. Turu jam 12 nanti tangi. Lah aku wis 2:30 wis tangi. Jam 3 jam 2 juga iki. Heeh. Karo Abdul. Oh. Ini Panggah ready ya. Oke. Ayo Kevin barang wis teko via orang. Wis ngombe anu ro. Wis ngombe anu bro. Obat anu ya. Ngenteni Budi. Ya. Lah lha iki mung sing sitok wis budal ngampiri wong Kali Gedhok. Iki adewe rombongane grup Slamet. Heeh. Nah ini kendaraannya sudah sampai, kita sudah mau ready mau berangkat. Nah, sopirnya bangkongan era kok. Hampir ini si Wati sih. Nah ini, oke, ini sudah mau berangkat. Mau jam 5, Pak ya ane berangkat. Acarane wis padha mlumpuk nang kene iki kabeh iki. Nah. Iki wis budal dhisik kabeh. Selamat hati. Lah, pripun to, Pak? Ini jam piro iki mung budal? Jam 5. Kok ya teko kene dhisik anggere malah keri kok. Nanti kabeh kok kene kabeh. Roteng karo mangan gedang lho, Mas. Karo mangan gedang. Ya no. Lah iki emang nang kene Budi wis anu ya, Pak. Wis mangan gedang iki. Iki ganti barang anu ya. Hah? Untuk lantar dhewe ya. Nggih bantu anu Pak sebelah piyambak, anu montor piyambak, rombongan versi Wogeng. Oh. Ini si Wogeng kuwi. Tadi anak CB. Nah, CB. Iki kabeh wis kok kene kabeh. Lagi rombongan iki lagi. Iki montor abang. Nah. Iki sardu budal. Iki malah wis bek di sini iki. Wis full iki malah budal dhisik sing kayak rombongan nah iki. Yo budal nah yo. Anu. Nah iki malah ini kan sedekah Kalasan ya dulu. Lah iki ana anu klub CB padha mlompok kabeh. Iki Kevin
Iki Kevin Pak dia pengen iki kalau motor iki. Kita beli CB. Hah? Kita. So gede beli CB. Ya oke. Rombongannya Pak Taki malah wis teko kene dhisik. Sopir satset kan. Ngono ya. Lah iki mung mana ya anu sopire kene Bangkok kok. Lah iya ku lho sopire tak tau jenenge gampang tak jadikan enggak. Heeh. Lah kuwi lah. Tak lelekan. Heeh. Ngecak lelekan. Nah. Nah. Kan baterne no. Nah. Baru melu. Pas istirahat lagi jumlah motor CP wakah. Rizky women kalau motor CP oke. Nah, wah, nah ini jumlah klub CP. Rapi dulu. Nah, sebelah kene pun motor CP wakah. Barang yo pas kelape anu ki mang hari Minggu tadi kabeh cah nom-nom pas mlumpuk klub CP. Wah. Ngene cah nom-nom ya ngene iki. Nah. Nah. Pendoro mutung kayak longsor-longsor. Nah. Wong iki. Wis mantap. Wis kon ndi kon demen ya. Oke. Nah, ini sarapan. Sarapan melo godhog omah. Montret apa wae sampean, Mang? Gedang. Ge, Karo apa itu roti. roti gedang, makanan desa enak. Oh. Kena nggih ampet-ampet ya, wo. Oh, sarapan. Man. Gedang. Oh, Lho, kawan gedang. ngocak benak ya. Kan kita nuku ragil mah. Hah? Anu rasa-rasen lek munggah mudun. Sarapan gedang. Kan kok ngocak kan benak lancar. Bangga oke. Sampeyan mangan jam piro wo ing griya? Jam pinten sampeyan kok griya? Parani mau? Gak manu. Granem. Nganem. Nanti mlumpuk. Heeh. Lu ono mah. Pone jam 5 kok masuk kan. Oh, kan ora anu yo. Si motore kan wis benar. Lah Sri, lek ngomongin kok 4:30 Mbak Yul numpuk. Ya lah kok budal wis jam 6. Nggih. Sri kan dek wingi wo. Heeh, dek wingi subuh mriki. Oke, makan-makan. Bah iki lho mumen iki. Iki nek sampean ya? Iya. Iki mung pas hari Minggu kabeh iso anu ya. Kompak. Heeh, melok kabeh. Oke. Nah, ini mau bagi-bagi penumpang. Nah, iki sing kene emang iso wesek saiki genten dipindah nggon neh. Sopir. Bisa keluarga mau acara ke rumah Mama Madi ini. Nah, bojang. Ini. Kene kowe nang sing situ aja longgar. Tak baris. Hah? Tak baris. Sak kene ngene siwadi ngono jane mburi dik longgar ya an. Mburi dik longgar. Engko ganti maneh nang kene kol situ ae sesek. Ora sing awakmu tak leni ndhuwur. Oh, di anu dibongkoki. Golek ra sedeng iso lak ditalekne nang dhuwure ya. Dhuwure longgar jan. Iki turu-turu. Heeh. Iki piye cek ngenteni apa nah iki? Hah? Gedang budal. Wes lak kawanen neh kok. Hah? Kok golek ya termasuk. Lah wong banyak itu dhisik kene mak dhisik kono. Wah, lah kene isine full. Hah? Padha mangke Padha seseke kok. enggak ngene iki. Yo wis padha. Oke, yo. Aku ndi? Oleh ra sedeng soal talene dhuwur.
masuk tol. Nah, ini mungkin nanti sudah mulai cepat sampai rumahnya Mbak Uti ya. Nah, ini udah masuk tol nih di sini. Nah, ini. Nah, terus lagi tuh lagi masih cepat lagi ya teman-teman. Nah, lebih cepat lagi karena jalan biasa kan enggak lambat. Nah, ini sudah mulai cepat lagi. Ini sudah lewat tol nih. Pemandangannya, nah, ini pemandangannya tebu-tebu ini. Kita istirahat dulu di pipis dulu. Nah, mulai panas. Nah, sekarang istirahat dulu. Nah, nih mau istirahat dulu ya teman-teman ya. Nah, itu ada yang mau ke kamar mandi. Nah, ini. Hah? Ada apa? CP? Oh ya, besok kalau udah besar ya. Nah, ini nah, di sebelah sana itu juga rombongan Pak Takim mau istirahat. Nah, rumah Harun jeding enggak? Enggak. Nah, jeding ngono pipis-pipis dhisik ngono. Hah? Lah ya. Harus istirahat. Hah? Masa orang setengah jam? Ya ora ta? Oh, wis kok kriyan iki. Setengah jam lagi udah sampai ya teman-teman ya. Nah, ini tempatnya banyak peristirahatannya nyaman sekali. Nah, ini semua kalau istirahat sini sudah rombongannya mau antri ke kamar mandi. Nah, antri dulu. Nah, jadi sopirnya nyampe gobios. Sumuk nyampe. Lah, dari udah mabuk. lapar ya. Hah? Iya, antri pisan. Onjol duwe pas tempat istirahat. Ampar nih, yang ini Kang, sukete. Wah, enggak kowe ngene iki. Hah? Ora doyan ya mari nang kene kok. Wah, sukete lho lemu-lemu iki. Piye? Sukete lemu-lemu. Nah, itu ada yang sudah mau panen. Nah, ini tempat istirahat. Sekarang istirahat dulu. Nah. Ada pesawat. Hah? Tuh. Rizky melihat pesawat. Nah, itu karena itu sudah pari sudah kuning-kuning sini. Nah, di Krian ini ya. Nah. Wah, ini cedeng aku tenan iki tak babati suket iki. Ngarit mau enak ya kebo ngono ya. Delok lah tak. Sak gledekan. Dulu ngono. Jadi kene ora ana wong ngarit belas lho. Ora ya. Ana wong ngarit kene apa enak. Kayak ngarit yo apa enak ngene iso kete wong lemu. Nah, ora pengen ngarit wae. Ngarit to kene lho. Nah. Lah iki bingung arep golek suket iki. Wong bendina roh sawah ning kene roh sawah yo sik mampir. Lah piye? Kene suket wong akeh. Ora gumun. Biasane ngene aku ngene iki sukete pletes kabeh iki. Pak Iwan. Terus kabeh pari kene daerah daerah Krian ya. Daerah Krian. Kayak sampai panen ya. Nah. Sampai panen. Besok rene ngaret. Ora kuat apa sih? Lah kok nggawa sak truk kan kok didol. Iya ta? Lagi sukete delon luwemu enggak pengen ini. Wah. Juta ngene. Heeh. Sayange ya kuwi cekeran karo mama. Lah, cedeke ram. Karo angka sing ngarit iki karo nggih golek suket ditukokne soleh sak kol. Ngene iki.
Lemu tenan nah. Ngering tangan. Hah? Ngering tangan. Itu Maret. Hah? Mambu AC ra betah ya. Ya nek mambu AC ora betah ya. Nah, biasanya iki angine kan angin alami, lek AC duduk angin alami. Mana yang nanjero ya enak awane panas ngene. Ini biasanya golek suket enak harus suket yang mana? Suket lemu-lemu. Suket lemu-lemu. Wah. Suket lemu kayak iya. Ini arepe mari yo pas yo waduh era meragate yo. Ora itu kan nggo kebo karo aret. Heeh. Ora nukik sakmono. Heeh. Bojoku kerejutan roh suket Mari dawa. saka sing kuning ya. Heeh. Wis akeh kuning-kuning kan. Saka sing panen. Pira istirahat. Mama apa ora? Oh. Jimmy. Oh, ini ra ketok pisan lho, Bang. Jadi istirahat sih, gue dilungkas kayak berangkat nih. Kayak terus montoran terus ya keju sedile. Jadi biasanya yo kerja kayak ra kerja. Nah, iwan anake. Lah ya ora tau dijak dolan. Wae dijak dolan lho pas kirim ngono kae lho dijak. Kitene kapenak. Lho, engko sak mboke no. Lah. Ya lah. Mas do kirim minggu mampir. Lah hampir. Lah kan karo ngejak refreshing anake. Lah iya, Pak. Ora AC-ne. Pokok kocone dibuka ngene kan kok panggah. Esis. Ini biasanya kerja malah ora kerja malah sanggo uang jen aja sanggo uang ngono. Nglarakne awak. Refreshing. Mata. Nah, cuci mata. Iki wae cuci mata sih. Nah, ini sawah yang ono. Aku bingung lek ngubungi bojone. Aku wis teko kene lho. Enggak, iki jumlah arah wis teko. Oh, jumlah arah wis teko kan? Wis ora nyusul. Terus anu, oh kuwi jenenge anu stasiun. Iya. Edine kono para. Isi wamet ya, Cik. Istirahat. Istirahat nglarakne sikile kowet jus kecil kok. Jero gobyok. Jero gobyok. Nah, ini laran-laran. Nah, ini. Sambil sarapan. Butuh sarapan-sarapan. Sarapan, Mas. Aku sarapan. emang. Nah, ini sarapan. Sarapan. Sarapan ah? Nah, ya anak itu. Wah, ini sarapan wah morning ya. Sip. Nah, ini menunya. Udah sarapan kabel ya. Oke, sekarang berangkat lagi. Terus nanti sebentar lagi sudah sampai rumahnya Mbak Uti ya. Nah, sekarang berangkat. Aku nyampe lali arep numpak sing abang, numpak sing utek malah numpak abang. Berangkat ini 2 elep rombongannya dari Blitar. Rombongan dari Blitar. Oh, Blasok. Ora, kampare ning kene. Oh, lali ya. Lali. Yo. Berangkat nah.
berangkat mumpung cek Antri isuk masuk. antri masuk. Oke, Pak sopire yo patas. Nah, Pak sopire ki kok karo anu iki. Pak sopire karo mangku anake. Nah, sip. Karo nyetir.